Ngemong bocah iku ora mung ngopeni ragane, nanging uga ngelus jiwane. Mbutuhake sabar tanpa wates lan ikhlas sing jero. Amarga saben bocah duwe lakon lan tuwuh kanthi cara sing beda. Nerima tangis, nakal lan bingunge bocah kuwi wujud katresnan sejati saka wong tuwa. Saben kesabaran lan keikhlasan kita bakal dadi cahya sing nuntun masa depane. Abot pancen, nanging saka kono lahir kabungahan lan berkah sing ora ana tandingane.